Ya. Kepiye? Rada banter ya. Apa request. Apa? Gala-gala. Request apa request? Ayo Nah, jari ke sapa Pak, iki? oke boleh. Apa bunga desa? Lewung. Ayo ya, lag- lewung ya. Lagune sing apik cah, lagune sing apik. Cah nom lagune. Yo sing modern. Ah, sing modern ki apa sing modern? Walang kekek. Lagune apa lagune? Glek diles ya. Yo. Mas Rendrek. Oh, musik. Lagune sing apik. Ting tang teng teng. Aja sureng. Yo, Pak Kus, digetak yo. Iki kaya ngopo? Selap bengi. Naboh. Sing santun. Toto sik. Pak Kus. Bagus. Ora iso. Le joget aja tenanan. Tunggu saweran. Wajib wae lanang wadon nurut ilmu. Wajib wae lanang wadon nurut ilmu. Aja leren yen durung bocah akalmu. Aja leren yen durung rusak bodohmu. Wajib wae lanang wadon nurut ilmu. Wajib wae lanang wadon nurut ilmu. Aja leren yen durung rusak bodohmu. Aja leren yen durung rusak bodohmu. Yo. Mapan. Oh ya. Yo, oke. Dung tak dung des. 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 Dung. Oh. Yo. Ladies ki nggo alat musik, ora nggo dalan tape. Ha iki pekate dadi koyo kendang. Dasar kowe ora. Tak dudung. Dung. Wes, ora bakat. Aku iso ngendangin iki. Adol tapi. Ayo terus kesek. Piye terus piye? Saiki sing kepiye? Katoke digawe sik katoke.
Mas Setik ready? Oke, Pak Tikus. Jaluk apa to jane iki wong iki? Apa? Bunga desa. Urung matang jambune urung apa. Kelingan manis esame terus kelingan pada uyune tresno lan kasih sayange yen karo aton telu duweni hop hop hop. Iki lho kabeh nang kene. Kowe iki sapa? Sesuk ke kon tuku wireless. Pripun Kanjeng? Kanjeng Pangeran Diponegoro. Kok Diponegoro. Nganu Rati rono, rati nengah. kabele mboten nyandak. Iki ke sound system larang ya, Cuk. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Gegandengan boten enten wirelessipun. Kowe ki ngopo? Jare kon maju. Ya. Ora catit tiarap mah kok tentara. Kae kancamu kae. Wis kene. Kosik ibu. Oke, nek ono sing ayu sithik kok kaya ngono to, Gus. Jagong, Nggih, tak jagong mriki mawon. jagong. Sing apik. Oh, kowe ki mikir sik, Nom. Terus sik kowe ki kalah benang merah. Pikir. Kowe. Sahur. Ya. Aku ya gelem lho kuwi. Aku ya gelem lho. Kosek. Iki nek wah nang kira iki Mbak Novi wis nes-nes yo iki. Kos aja. Aja. Ajane penasane amelu ning wedi mergo dilestri. Heeh. Asing nonton Pak Budi. Iya. Aja. Pripun Kanjeng? Mohon buka Dik. Nggih. Toprak sithik ketemu. Nggih, kok toprak. Iya. Ngono ya. Es. Bakulan es bengi. Oh, bengi. Mohon buka Dik. Nggih. Iya, anggonmu. Oh. Kopi anggonmu. Kula mboten pripun. Ya. Aku tak rampung sik le ngomong. Oh, rampung. Barmu. Mohon buka Dik. Nggih. Kopi anggonmu. Padha ngopeni turangga. Kang Lihat ana ing aku niki kok jejet. Iki action lho, Mas. Action kowe Mbak Suku angger jejet. Bocet kados pekat. Wis, Nggih. yo. Padamelan iki sampun Separo. rampung ning niki nembe Pun kelok. pun kelong. Kelong sekedhik. Nggih butuh seneng-seneng to. Wonten acara merti dusun mosok mboten seneng-seneng. Yo. Iki nanggon acara Merti dusun. Merti dusun ngendi? Banaran.
terserah. Ning salah nek mertu dusun. Wau Walimatul Hitan. Iso. Ha mau anang kono kae aku pas arep madang kok ono tulisan Walimatul Hitan. Lambene. Lambemu. Apa? Iki rong kon madang kok kowe amadang. Oh iya le panitiane telat. Bali. Yo Yo. kon Bali. Burung. Tak kira nek kon Bali tak terus bayi amplop. Ora damplop. Hei. Nggih. Nggih. Kopi anggonmu padha ngrumat turangga ing Jepang Manolan. Nggih pun mateng Kanjeng. Jarane. Sing metengi sapa? Nek sing metengi jaran ke sapa? Jarane ki ping siji tok. Lho. Sapa sing siji? Niku Ngawur ya aku ben pisan tok. Kowe metengi jaran. Lo ben pisan. Ayo. Masa ndadeni pisan. kowe metengi jaran kowe mesti. Niku maksudnya niku. Yo. Yen wis mengkono prajurit menutuki gladhen peperangan. Wis sempira dhisik. Tak panggile bosku. Yo. Minggir. Suarane sampe. Woi, para prajurit. Nene. Itu contohnya. Sik, Rene. Kore, cempe rono sik, cempe. Tak contohnya. Yo. Iki asline sebenarnya asline penangsang iki. Kuwi kan gawe. Yo sing apik, soalnya nek nganu kuwi nganu prajurit sing apik. Aja sak-sake. Yen nyeluk prajurit aja sak-sake. Kowe meneng sik. Aku arep mengo kok diselani. Ora sopan kowe. Aku sesuk nek diundang ra mangkat kowe. Kabeh Eh? tenan ra mangkat, ora butuh kowe. Ya nek ra mangkat ra ngliwet. Omong ganggane takon jope kapan meneh, Bro, ngono. Heeh, ning kadang iki ya beli to aja-aja. Oh kene iki butuh-butuh tenan. Tambah tanggungane pirang-pirang. Ora aku nyanyi lo prajurit. Kus. Tikus, terus sik. Woi, kus. Rene sik. Tak omongi. Nggih. Iki ana dit 20.000. Nek tak dum kok ora lotro. Nek Sing 5 apik. pas, nek 5 lak pas. Ditek sing apik. Dituku ciu. Iku batas cilik-cilik yo sing apik pituture. Mergo iki Selawe. Heeh. nek arep dhewe ibadah, Heeh. kan ya dhewe misale Kae, sik. ini anak-anak kecil-kecil kan raju. Ora cukup. Yo geri perasaane panitia. Heeh. Tambahi. Kosok gosel. Selawe, lek cong yang ra oleh. Wis matur nuwun. Matur nuwun Mas. Diparang iki sing ngene mau. Nang isor-isor gedang kok. Ayo. Kayak nang gedruwo nang isor gedang. Nah, Matur suwun tambah rezekine, Mas. Jan laris nang kene laris tenan jan masalah. Matur suwun panjang umur, Mas. Pak Penangsang mugane niku nek sadawira main ajak niki saweran mengalir. Beres niku misale darang Pak Penangsang. Kowe ngerti sesuk kangen iku kok amplope ra tak kei kowe. Nyanyi sik. Apa? Mau panjalukane sing nyawer apa mau? Galak-galak ke. eh Karo rono. Sekop. alah keri. Hop. Wes iki drum tok ra ono nyanyi Yo nek. kae Bose. ditane. Boti ketak sik. Teng. Ayo Bagus. Lho. Kaya rede. Ya. Hei, digetak. Yo. Digetak.
Cangkeme ya. Ditutuk drame kuwe. Yo, yo. Ditutuk drame. Eh, Iya. Bergoyang berlari bersama Sadawi Sakti ayo. Dilirik suara kodok ngorok. Dilirik suara kodok ngorok. Mangan kodok yo mbok. Mbok. Cilik garing beline kucing. Gede to wow. Beline landak. eh, ojo nggawa sing kuwi. Ojo nggawa sing kuwi. Hah? Lho sing ono tak cilik-cilik. Disensor. Siape? Apa? Taline dawa. Kepiye? Lah sing apik lagune ki. Sing rada ngrep. Yo, ngerep lho. Sik, tak eling-eling sik. Kok lali piye? Yo, ngerep saiki. Yo meneh. Ngerep apa? Yo, bangun tidur, ku terus mandi, tidak lupa aku menggosok gigi, tidak lupa wow. Beline landak. Ojo sing kuwi. Oke wis. Aja diteruske sing kuwi. Ayo, ojo Sing ngasingan, iki ayo. Sing apik iki jenengane Berti Dusun ke didelok wong sak desa cilik gede melu nonton sing apik. Apik. Wes Ora kok ngono kuwi. Baleni. Beline landak. Ojo sing kuwi. Rasantun. Saiki ndongake sing Gus. Hei. Mau anek kadokan iki digenteng iki. Kok iso mblok? Iki kado apa? Kado mbok sapa? Iki brondut lho. Kado brondut buat duduk. Weh, Ki, jane iki nek lah tanggapan ki ana kasih ora to? Ono to. Ya kolore ki dandani. Asu kok. Weh, ojo rasis. Le, ojo rasis. Le. Kalem. Kalem. Slow. Unek iki. Kuwi ketuane. Ketuane. Ora apa-apa. Ah ngopo? Amplop wis gembel to? Urung. Lagi di ngapunten, Ki. Pegah. Kok amplope ora tak kei kowe. Wis, Pak Kus. wis di dongake sik bar iki perang meneh. Nggih, perang. Ajeng kula tak dongakne masyarakat mriki riyin. Yo, bener. Mugi sak bibaripun merti dusun, masyarakat Banaran Sumrambah kiwa tengenipun. Oh, sik. Yo gurung, Amin keri. Amin lagi adus saiki. Mugi-mugi bar acara niki masyarakat Banaran lan ugi kiwa tengenipun saged dipun paringi gemari palo jinawi. Ayam tentrem. Selamat dunia, selamat akhirat. Sing duwe bojo piye sing duwe bojo? Amin. Tikus. Weh. Pak Tikus, iki kan sak Banaran iki kan akeh. Keleke, Mas, keleke. Ya, iki didongake sing durung duwe bojo, Nggih sing dereng duwe bojo enggal-enggal duwe bojo. sing wis duwe bojo. Pegatan. Waduh. Kok pegatan? Maksudnya sing duwe bojo terus diparingi putra putri ingkang saleh salehah migunani tumrap bangsa tuwin negara. Ya. Sing lanang-lanang, Wel dadi bocah sing salehah. sing wedok-wedok. Saleh. Oh iya, sing wedok-wedok. Dadi bocah sing salehah. Sing bapak-bapak. Sing bapak-bapak sing sabar anggone ngrumat bojone.
Sing ibu-ibu. Sing ibu-ibu tak dongake meteng meneh. Wah kok kosong. Masa nek masalah ora meteng aku siap meteng. Monggo Kanjeng. Mohon dilanjutaken. Kula tak nganggo kathok riyin. Ridu mawur mangawur awur wurahan tengaraning ajure kong makuno bangsa tata katya putula war mandri ting turangga esti prakatake Tuaca lelayo saben
Plastik. Tulung sawangen sawangen Iki kok meng wong loro, iki kok meng wong loro. Kajeng wis tunggal kesurupan. Sing siji. Loro sing dadi loro. Heeh, sing siji blok drangkat wae mau. Ora. Udutmu. Udutmu sak. Sing siji biru. Ora iki nang YouTube, ora oleh udut, ora oleh YouTube. Ora oleh udut, nang YouTube. Nah, wis kok ono sandalan dulu saran. Ah, Mie njaluk. oke, nang golek apa? Oh iya. Sek. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak Habib. Ono apa kowe kok tulung-tulung? Iki aku. Aku sing penasaran. Itu sing ngomong. Jakon. Nang ngarepe bendarane kok gojekan kok. Cun. Excel, ora kowe, dapuranmu ngopo? Iya, Dudu aku to. Excel iki lho. Kowe iki ngapa wedok dhewe nang kene? Rene, nek iki cocok kene halaman. Saya terima nikah dan kawinnya. Rabi karo Excel ngono kok. Excel kok ngepek. Ya, Iki eling sing ning omah iki live streaming roh bojomu. oh tenang wae bojoku wis turu kok. Ana sih ya tukang tambah kok. Apa ana sing gelem tukar tambah karo bojomu ki? Bojo kula niku boys kok. Boy siapa? Boys kok piye? Boys ki ombo tur gede. Ya apa isi? Is ki basa mbok ki ombo. Is ki to basa Inggris. Apa? Is the best ki ombo. Tegese bojomu Ombo tur gede. Dadi nek mlebu kolongane ora nyenggolke wetenge. Apa kowe? kepiye kuwi maksudnya kepiye? Lawange lho, lawange. Lawange tak kira nek sing kepiye. Ana apa paman tulung-tulung. Ora luwes. Kowe ki biasa penangsang ke ora luwes nek tulung-tulung. Aku tak jajase Oh dhewe. iya. Ya. Ora kok idolan sik asli sing dikekrek kupinge sik iki apa sik iki? Sing dikekrek sapa? Kowe dikekrek, kupinge aku dikekrek cangkeme. Mau rembugane nang jero. Ora. Mau ora ana rembugan sapa sing tulung. Wah, kowe rembugane nang jero kekrek-kekrekan kok. Wis ora. Jak aku sik jajal ya. Baleni jajal saka kono. Saka kono. Ya. Ya, Jole tulung-tulung saka kono. ya ki. Ya sak tekane mie. Dumeh kowe bayar aku cek akon sawiyah. Aku bayar kok. Ya. Sahur. Kosek. Aku nek kowe sing ngono ora apa. Iki ki ngopo? Ah. Kula kan terkesima. Katokmu suwe ada cicing-cicing. Kok katok kok dumeh kene bon-bonan duwe katok basa. Ya tak ganti kore. Aku ora kru. Nangis, Nangis banjur kaya nangis ning nikmat. Ganti ke imik malah gugup. Lirung tau. Bingung ngopo? ketoke kula penak teng mriki timbang teng mriku. Ngamati kene pasang kono peteng kok ya. Wis. Mohon. Ya, yang minum. Kono yo bakulan yo. Aku nyaut
Aku bantu lho. Iya. UMKM. Oh iya. Ayo kuwi universitas kecil metengang. Eh, Usahane uang iki. Wis, ngeten Kanjeng. kepiye? Wau kula ora rumput. Ora luwes. Pindah kene. Ah, iki luwes. Ah, saka kono sik. Mikir tinggal. Saka kono le maju. Yo. Kapan rani sagara bisa senior iki. Amin. Aya. Sik, nek aku arep nambahi bayaran ra iso. Golek saweran. Kono, ra dirono sik, ra dirono. Lah gawiran wis tak wehke kono iso njaluk kan. Berarti paling wak dhewe engko le bayari wak dhewe iki ceh mampir KSP. KSP. Ora golek saweran kok. Wes iki nek mampir KSP iki begitu. Tuh. Yo, langsung benang merah. Tolong, ada serigala. Tolong, ada serigala. Lari Upin, lari. Kok malah tadi Upin-ipin. Kok cek iki kayak suntik tikus ora upin-ipin. Gimana bro? Hah? kon tulung malah dadi jarowit. Apa kuwi? Lumayan. Iki masih sikaku mo. Oleh doran lumayan. Gopek kuwi. Oleh gopek lumayan. Lumayan. Saka kiwa. Bar iki ngenteni sing saka tengen. Pak Tikus. Mas, lancar rezekine. Amin. Oke ceweke. Wah, lumayan. Sing dhuwur kuwi kebagian apa ora? Lumayan. Sing dhuwur kebagian apa ora kuwi? We. Tenang Dinda, ini untuk biaya kita nikah nanti. Ayo wis bengi. Wis. Wes apa wis arep ngenteni sing saka tengen? Sing saka tengen koyone Sing ora saka gowo. tengen sampun telas damel ngundang tamu le aumah niku. Oke. Yo. Mohon pekadik. Iki ana opo? Kena duit kok 500. Tulung. Kula wae ora ngrumput. Koy ngerumput. Ha-oh. Terus Kepiye? apakah malah Gogok sampe. Kiai Sago Otongku judik-utik. Wis, Terus ana opo? wonten bawangan kale. Ana pawangan loro. Ana pawangan loro. Sopo kuwi, Gus? Sopo kuwi? Pawangan loro kuwi sopo? Ora wis nasangil wis iki. Contoni. Oh iya aku gak gamburi. Aku gak gamburi. Ya. Opo? Iki opo, Man? Opo? Kowe iki ngopo melu-melu? Aku sing nakoni, Cuk. Ojo lali. Yo, Iya, Cuk. Ora ngeten to, Cuk. Aduh caramu. Adipati. iki duite disingkirke sik. Sahur. Sahur. Yo, Wonten bawangan kale. ana pawangan loro. Terus kula ditangeti. Ditakoni kepiye? Ora. Iki nek pas latihan wingi lak kowe ditakoni ana sing nakoni.
Nggih, nggih nek kula ditakoni ya mesti lek ana sing nakoni. Wah, niki ora usah melu. Oh nggih, ora sida. Trik. Yo, Ayo. yo. Terus kula ditangleti. Kowe ditangloti ku piye? Apa kowe abdine Arya Penangsang? Mundur mbok jawab piye? Anjing. Terus piye? Terus ngeten. Terus Ngeten. Plek kok kula. Oh, ana Penangsang kok suarane kemeng ya. Sok bajure ku piye? Terus kula rak diambil gegaman kula. Gamanmu disileh. Nggih, padahal nek gaman kula disileh mesake bojo kula Kanjeng. Oh. Ora, iki wis metu. Bener ta? Oh iki bengok sing hijau. Tengah. Kene pinggir koyo ora koyo arep tugel ket to, Gus. Wis. Sok bajure ku piye? Terus gaman kula kan diambil. Terus kuping kula aduh. Kupingmu aduh ngopo? Sikile. Sorry. Wis. Sok bajure ku piye? Kupingku. Kupingmu ngopo? Oh, ada dua. Wis. Yo, benang merah, ana apa? Terus niki kula di. Apa? Apa to, Gus? Apa to? Ora ono apa-apane. Apa to? Ah iya. Ono dita. Kenapa nih? Apa to? Ayo nanti. Astagfirullahaladzim. Wis iki kalunge prajurit ya, iki kalunge prajurit. Terus kuping kula. Ketuanya jalur sawiran barok. Wis jam 11. Amalah wis klep bayaran ya. Bar iki iso ono warok burine. Yo. Kita, Gus. Kok sik biasane? Biasanya nang kene. Ya. Mana sih? Disi kok biasane Gus. Ayung. Yang Wis, saiki mundur. wis. Oh, usik. Biosipu. Ono. Ayo kono. Ayo ndang. Nyiprat sisan. Ora seniore aus tak idak-idak tenan. kabeh wae para prajurit. Ono nawala suka. Nggih. Oh, saiki ono Yo. Wis. Wis. Mlebu. Marai tobok tuane. Prajurit ing Jepang manulan. Iki ana nawala wadha dirungokno. Laraping ponang gentaka. Kotor marang kang mesti pati kawaku. Rio penang sangbong baakos.
Dasar satria jentara turasing kalendra yadhe ngerti ya kawulaku kabeh. Hati Wijaya ngalembono marang aku. Pramu kalian hirop nang sang kiai bagus. Ananging isana bacute padha dirungokno. Mung setitik cacatira nalikane binangga ing kota sende wonte sarasehan ora nduto no patra pinjai aku seneng durjana lan angkara trapsatana ewong tandhe Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.